Halaman 582. Hikmah yang ke-159. Idza waqa'a, tetkalane kedadian, mingka saking siro apa gambun dosa. Dosa ala hasabi makomika ingatase milang-milang kedudukan iro. Bala yakun mongko ojo ono opo dambun iku sababan dadi sebab liak si kamaring luas iro. Luas iro, putus asa iro, patah hati iro. Ayat tadi degesin atrapio pendambun yaksaka ing luas iro. Maknane wong kulon luas, putus asa. Luas-luas min husulil istiqomati saking hasile istiqomah. Ai iktidali ahwalika tegese jejeke piro-piro tingkah hiro ma'arubika ing dalem sartane pengiran hiro. Contohnya yaksi putus asa. Bian tak takida klawan yen to nekataken sapa sira bisa babi suduri dambi klawan sebab metune dosa. Nekatakan anna husulal istiqomati ing setune hasile istiqomah laka kadue siro iku mustahilun muhal. Fayah miluka mongko mendorong sorong tambak pras maknane gelemaken mendorong kaing siro. Apa dalika mengkono zambun dosa mendorong ala taati ghairihi ing atase nandangi liyane dalik mendorong nglakoni dosa liyane minadzunubi saking pira-pira dosa. Wada utawi iki taati, taatiku aku kurang pas. Wada utawi iki iktikot, kalau antak takida kula. Wada utawi iki iktikot, maknane kitab sampeyan iku taati. Utawi iki iktikot iku holatun salah. Di anal istiqomata kostune istiqomah alal ubudiyati ngatasi kumawulo ikulayuna kiduha orang nyalai orang rusak singpoina orang menyalahi ha ing istiqomah apa fi'lu dambi orang nyalai ing istiqomah niku lan rujuki ubudiyah istiqomah orang rusak orang nyalai
ha ing isi koma apa fi'lu dzambi nglakoni dosa. Ala sabilil faltati ing atase dalan luput. Maknane kepleset. Wal hafati lan kepleset luput padha ae. Idza jaro tatkalne lumaku apa al-qadaru pestene Allah alahi ngatasi abet. Bidzalika tamengkur mengkono dambun. Wa inna mayunaqiduha ing pestine ngerusak ing istiqomah. Ikulah ngerujui ubudiyah. Ngerusak ing istiqomah apa al-isroru dulurung. Dulurung ku tegasin netepi. Netepi alai ngatasi dambin. Wal azmu lanejo kang kuat ala fi'lihi ingatasi ngelakoni dambun sanian kelawan kaping pindu. Bal wajibu mongkau utawi kang wajib alaika ingatasi siro iku antatuba nomor siji yen tobat sapa siro ila maulaka maring bendoro iro watarji alam bali sapa sira ilaihi maring maula wala tai asa nomor loro aja luwas sapa sira min rahmatihi saking rahmati Allah faqad yakunu mongko terkadang ana apa dalika mengkono-mengkono zambu mengkono dosa iku akhiru dambin akhire dosa kudira kang dipestekaken apa dambin alai kae ngatasi sira wayuk bilu lan mat gep alai kang ngatasi sira sapa maulaka bendoro ira bitaufikihi madhepe kelawan pitulunge maula maulaku Allah wa ihsanihi lan oleh gawe bagus maula oleh gawe bagus Allah tuma afara moko asyara moko kari-kari aweh isarah sapa musannif ilama maring barang yakunu kang ana apa ma iku sababan dadi sabab firujui ilallah ing dalem bali ilallahi maring Allah inda suduri dzambi ing dalem nalikane metune dosa faqala moko dawuh sapa musannif ida arotta Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'a minka dzambun fala yakun sababan liyasik min husulil istiqamah ma'a rabbik. Faqad yakunu dhalika akhira dhambin quddira alaika. Jika terlanjur
atau terjadi perbuatan dosa, maka yang demikian itu jangan sampai menyebabkan patah hatimu untuk mendapatkan istiqomah kepada Tuhanmu. Sebab kemungkinan yang demikian itu sebagai dosa yang terakhir yang telah ditakdirkan bagimu. Maksud tak waca Allah ini gak nulis ya padha ae. Tak waca Allah ku ben ditulis. Nek ora ditulis ya padha ae. Angel hikam niku angel lek mboten sampean tulis. Ditulis iku ya diwaca-waca. Nek nguping tok niku mengke dalu mun lali. Yakin. Yakin. Omong niku yakin. Di sakmono suwene kula ngaji mun belasan tahun meh 20 tahun niku ilang kabeh. Nek mboten ditulis. Nek ditulis niku kenek diwaca-waca. Jika terlanjur atau terjadi perbuatan dosa, maka yang demikian itu jangan sampai menyebabkan patah hatimu untuk mendapatkan istiqomah kepada Tuhanmu. Sebab kemungkinan yang demikian itu sebagai dosa yang terakhir yang telah ditakdirkan bagimu. Para bapak, niki hikmah titik tolak sing harus ditanam ning jerone ati, aja sampai putus asa rahmati Allah. Senajan kaya apa wae leh nglakoni dosa, aja sampai putus asa rahmati Allah. Balatai asu min rahmatillah, walayai asu min rahmatillahi ilal qawmul kafirun. Ojo sampai putus asa rahmati Allah. Wong sing putus asa rahmati Allah ku wong kafir. Nek wong mukmin aja putus asa. Wong fasik ya aja putus asa. Insyaallah iku rahmate lebih bisa diharapkan daripada amalan-amalan kita. Sebutane teng Fatihah mawon bismillahirrahmanirrahim. Wis rahman ditambahi rahim. Buri duwe meneh ar-rahman ar-rahim. Cok putus asa, cok putus asa walaupun lakoni dosa.
Ini sengaja nglakoni dosa, nglakoni dosa, nglakoni dosa, ojo sampai putus asa rahmati Allah, menjadi orang yang istiqomah ubudiyah kepada Allah. Mergopo, mergo dosa niki mboten saged medhot istiqomah. Tegese nglakoni dosa ki mboten dadiana pedhote istiqomah, mboten. Para bapak, para ibu, mergo dosa niku isih saged ditobati. Kejaba nek dosa-dosa syirik. Nek syirik Gusti Allah layah biru, mboten kersa ngapura. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Gusti Allah nek disyirikno, dimusyrikno, mboten badhe disepuro. Tapi nek liyane syirik isih disepuro mbek Gusti Allah bagi orang yang dikehendaki. Ya. Kulo bapak, intine namung ngoten tok. Kene apa? Ora kena putus asa. Mbok menawa dosa sing mbok lakoni kuwi dosamu sing terakhir. Dosa sing terakhir sing ditakdir dening Gusti Allah. Muga wong ku nglakoni amal soleh ya takdir, nglakoni dosa ya takdir. Tapi rehni manungsa niki mboten ngerti takdir, dikongkon tetap usaha beramal. Qul ya qaumi malu ala makanatikum wa inni amil. Qul ya qaumi malu ala makanatikum fa inni amil. Katakanlah Muhammad, wahai kaumku, beramallah menurut kedudukanmu masing-masing. Menurut kedudukanmu masing-masing, karena sesungguhnya aku adalah orang yang beramal. Para bapak, takdir kita mboten sumerep. Nek cara wong sing ahli tasawuf, mbuh engkok kumbuh. Pokoknya aku saiki kongkon salat yo salat, dikongkon ngaji yo ngaji, dikongkon poso yo poso, lillahi ta'ala. Dening kok mbuh aku gak ngerti, mbuh ning neraka, mbuh ning swarga aku gak ngerti. Iku wong di tangan Allah. Ya mung aku yo ikhtiare njaluk, ikhtiare njaluk. Apa nih bar salat Maghrib maca Allahumma ajirna minan nar sadurunge wiridan. Assalamualaikum, assalamualaikum. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Ping pitu. Dawe Nabi ning sahabate, mbok menawa bengi ku awakmu kok ditakdir mati, iku slamet saka neraka.
Di kita niku mengusaha. Orang ngerti ning kanane. Semenunggu kaya Nabi dawuh ning sahabate nek bar salat subuh assalamualaikum. Assalamualaikum. Terus langsung donga, Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Ping pitu. Ya Allah, selamatkan aku dari neraka. Selamatkan aku dari neraka. Ping pitu. Mbok menawa ning siang hariku ditakdir mati, awakmu samut saka neraka. Niku dawuhe Nabi. Dene sampean ngantil gak ngantil monggo. Wong jaluk niku penting kanggo awake dhewe. Wong ngaji bolak-balik kandhane kok ora dilakoni. Niku nopo abot ta mboten abot. Assalamualaikum salaman munyer. Buri bareng munyer. Iku malaikat salak ngalih. Assalamualaikum langsung dunguku cik didungoni malaikat. Malaikat melu ngamini. Dindi dungo kok diamini malaikat mesti dijabahi Gusti Allah. Munyer salaman. Tuntunane kondi. Para bapak nggih. Dungo dhisik dungo, nek bar dungo salaman salamono. Iku salah ditinggal mbek malaikat. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Iki usaha ikhtiar. Qul ya qaumi malu ala makanatikum wa inni amil. Hei kaumku beramallah menurut kedudukanmu masing-masing. Aku iki ya wong sing beramal, iku ikhtiar. Kaya Nabi ku nate dawuh medeni ning kitokku mengkorok. Kaya Nabi dawuh sakwenehi hamba iku ana wong sing lakoni apik amali ahli swarga bareng usiane tinggal sakilan nglakoni amali wong ahli neraka mati suul khotimah. Nahudu billah min dalik. Mudeni sakmene hambaku yono lakuni ahli neraka elek umure kari sakilan banjur ketututan rahmate Allah nglakoni amale ahli swarga mati husnul khotimah. Masyaallah sing pertama ku medeni wong ahli ibadah. Sing nomor loro ku gare sembrono wong tukang maksiat. Lalu aku meneng lek pancen takdire swarga rak swarga ndasmu ngono. Iku sakmene iku ana tapi gak akeh titik. Sing akeh ku ya sing amale apik husnul khotimah. Elek suul khotimah. Wong main omben-omben pacaran balapan mobil balapan sepeda motor tuwabrak kolper mati. Masuk husnul khotimah. Husnumu dhewe. Masyaallah. Para bapak ku tetap kudu usaha. Bareng Nabi dawuh sing medeni niku Sayyidina Ali nyuwun pirsa ya Rasulullah. Napa kita niki mboten usah ngenteni takdir mawon.
Mengki api dongi elek, elek dongi api. Kanjeng Nabi dawuh, ikmalu fakulun muyassarun lima khuliqalah. Ikmalu beramallah, karena setiap orang dipermudah untuk beramal untuk apa ya diciptakan. Lho iki sing kebanyakan, sing mau iku arang-arang. Mung kalabi nuduhno ana. Contone sapa api mati suhu khotimah bal ambin bauro. Contone sapa Pandito Barseso. Lah sing elek akhire terus mati apik. Ora bapak niko jenenge Barom Al-Majusi. Kowe elek arepe mati nglakoni apik. Terus sing ditulis teng Riyadhus Shalihin ana wong matene wong 100 akhire terus tobat. Dan niku ana tapi gak akeh. Sing akeh ku fakulun muyassarun lima khuliqalah. Dawe kanjeng Nabi, wis saiki beramal ikhtiar, usaha. Kabeh wong iku diparingi gampang kanggo apa dheweke digawe. Nek dheweke digawe kanggo surga, digampangake amal-amale ahli surga. Nek pancen dheweke digawe kanggo neraka, yo digampangke ngelakoni amale ahli neraka. Pun gampang gamblang ngeten kok. Para bapak lan para ibu, iki supaya ikhtiar. Lha tenggene wong sing pun dhuwur derajate makam tajil iku kok mboten kenge ikhtiar ya. Iku masalah rejeki. Dewe sanes masalah amal ibadah. Nek malah rejeki ora usah ikhtiar, kangune wong sing tekan derajat khawas, wong sing wis khusus. Tawakal khusus, tarku sabab wa tafwidu husulil musabab ilallah. Tinggal usaha, percaya penuh dengan janji-janji Allah. Janji wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha kunnu fi kitabim mubin. Nek masalah rezeki, nek wis dadi wong mukmin sing khusus, ora usah nyambut gawe. Rezeki wis teko dhewe. Monggo bapak. Pun niki kula badhe nerangaken enten kata-kata titik penjelasane tawawa. Intine sing diwaca niku nggih namung niku wau. Nek nglakoni dosa aja ndadekno putus asa. Rahmati Allah aja ndadekno putus asa, ora bisa istiqomah budiah maring Allah. Ki pengen persani enten tulisan idza waqa'a minka dzabbun ala hasabi maqamika. Ala hasabi maqamika. Dosa-dosa menurut kedudukanmu.
wong iku kedudukane bertingkat. Ana kedudukane nduwek. Undak sing wisor dhewe. Ana kedudukane undak yang kedua. Ana kedudukane undak yang ketiga. Ana kedudukane undak yang keempat. Sing dek dhewe niku sinten? Kaumul fasikun. Al-kaumul fasikun. Sing gawa kertas, gawa pulpen, cepet saman tulis. Iki wong yen duwe iman maring Gusti Allah tapi cek disebut fasik. Fasik iki wong sing pesek ngono lho. Delok mon, pung ngepanen nek pesek ngono berarti wong fasik. Sanes pesek irunge tapi pesek agamane. Sing agamane pesek ku wong fasikun. Wong sing fasik. Wong sing fasik niku sinten? Alladzina ertakabul kabair wal mukhalafat. Wong sing fasikun fasikun niku alladzina ertakabul kabair wal mukhalafat. Cara jawane wong-wong sing padha nglakoni dosa-dosa besar dan pelanggaran-pelanggaran syariat. Iku jenenge wong sing fasik. Ketoke yo sembahyang nek ning masjid. Nek sembahyang nggih sampe ndowing kluk lho. Kaya khusyuk ono sembahyang. Tapi nek metu ke masjid lho kok yo ngombe ngono lho. Nek sembahyang ku koyo ya-ya kok. Nggih. Bae metu ke masjid nyekel endrek judi. Ya ning masjid ya sembahyang. Bareng metu langsung semayan ambek pacare. Kono dhewer-ewer ning alun-alun. Dhewer-ewer pinggire kali Kunto. Ngonyek ya Isam, gak ngenyek kok nerangno kok ngenyek. Meniki wangku ya wis duwe rasa iman duwe, tapi isik nglakoni dosa gedhe. Isik nglakoni pelanggaran-pelanggaran agama. Ya wis haji bolak-balik, tapi rentenir, ngono lho. Iku jenenge wong fasik. Nggih. Pak haji ku lho sembayang ya jamaah. Ya gawe langgar bareng lho. Hajine ya bolak-balik, tapi kok ngono. Kok rentenil, kok dadi lintah darat. Padahal niku barang-barang sing riba. Iki para bapak jenenge wong fasik. Lho iku lho ya sembahyang lho iku. Yo jamaah, yo haji bolak-balik. Tapi kok nampa suwan. Niki al-usumu napa mboten al-usumu? Indonesia kaya ngene iki polahe ya ngono-ngono iku. Iki jenenge kaumul fasikun. Rumangsane wis hebat. Dadi duwe PR. Lembaga tertinggi di Indonesia. Tapi suap iya-iya oh. Bapak, kaumul fasikun.
apa nenek dodol hukum boleh disindir sampai Pak SBY, jangan ada transaksi penjualan hukum. Terus mudi ya kapane wong semelo nyolong pitik ngono ae. Iku melanggar ayat piro, fasal piro, hukumane sepi sepiro. Tapi nunggu gede-gede ku melanggar ayat semene, fasali semene, wani piro. Oh niki. Niku nudune komul fasikun. Wong sing fasik isih nglakoni dosa-dosa gedhe. Durung liyane, durung selingkuhe barang. Nah, para bapak, mlane wau dosa-dosa menurut kedudukanmu. Kedudukanmu kuning di onok kedudukan al-qaumul fasikun. Banjur sing nomor loro kedudukane awamul mukminin. Awal mukminin awam ku tegese umum, mukminin sing se umum. Sopo alladzina rtakabu shagair bisahwin wa ghaflatin wajahlin wa nisyanin. Eh, awamul mukminin kedudukane, kedudukanmu nek dadi wong mukmin tapi si awam. Iku yo sik nglakoni dosa tapi wis ora nglakoni dosa gedhe. Sing dilakoni dosa-dosa cilik tulih nglakoni iki mergo lali nek iku dosa. Utawa mergo gak ngerti nek iku dosa. Gak ngerti lho. Utawa sebabe iku panjen nggih niku wau lali ning Gusti Allah. Jamane Kanjeng Nabi enten bocah muda. Bocah muda ku badhe jamaah teng masjid jamaah kali Kanjeng Nabi. Luning perjalanan tak kok petuk bocah wedok enom awayu. Arep jaman ning semelo. Petuk arep wedok awayu, mana tahan. Langsung digapiok dicup. Jamup ngono. Lho, tapi atine je urip. Sing nudune ati urip ku napa? Sing nudune nomor siji nek nglakoni salah isih rumangsa getun. Nek tinggal kewajiban isih ngrasa susah. Ayo dirasakno dhewe. Nek nglakoni salah getun apa ora? Nek ora getun atine mati. Nek ketinggalan salat, ketinggalan jamaah, ketinggalan poso, ora susah blas. Niku berarti atine mati. Niku tanda-tandane ati-ati niku ora kena didelok. Tapi nek tangan ngapus, disonyok rokok di samsu kok gak kerasa. Ces sampai gosong. Ora krasa ku jenenge tangan mati. Nggih. Tapi nek dicas sampe geni kok sik jingkat krasa lara niku jenenge tangan sik urip. Ati nggih ngoten tandane. Tinggal nglakoni kewajiban la kok ora susah. Nglakoni dosa ora getun. Niku jenenge atine mati. Para bapak,
ana wong lakone dosa cilik. Oleh nglakoni pancen krana gak ngerti nek iku dosa. Krana lali. Lha iki lare sing badhe jamaah teng masjid Nabi niku petuk bocah wedok dicucuk. Rumangsane gak iso apa. Saenake dhewe. Cukup. Baru ngoten getun langsung direk jamaah Kanjeng Nabi bakto jamaah terus matur Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula pengen ngajar ya Rasul. Nggih, kula dosa." Bagus. Wong rasa getun sadar terus muni ngono ku bagus. Kanjeng Nabi terus berpaling. Matur maneh. Kanjeng Nabi berpaling maneh. Matur maneh. Akhire Kanjeng Nabi dawuh, "Dosamu apa? Mau badhe bidang ngriki kepanggil arek istri ayu, kula rangkul kula cucup ya Rasul." Mbak cucup. Nggih. Kowe mung wis jamaah. Sampun kalih panjenengan. Wis gak apa-apa. Tinggi jamaah tak wis ilang. Bar ngaji Jawa jajal loh. Iku mau jalanane gak ngerti, betul loh. Gak ngerti nek kudu dosa rumangsane rezeki nomplok. Rumangsane gak ngerti nek dosa. Dari kusyallah innamat taubatu ala Allah lilladzina ya'maluna su'a bijahalah thumma yatubuna min qarib innamat taubatu ala Allah lilladzina ya'maluna su' bijalatin thumma yatubuna min qarib. Sak temene tobat maring Gusti Allah sing diterima. Tobat maring Gusti sing diterima ku kanggone wong sing lakone elek mergo gak ngerti. Mergo gak ngerti. Banjur terus cepet-cepet tobat di masa yang dekat. Ora ditunda-tunda. Banjur terus tobat kaya niki wau budal dosa bareng ngoten terus langsung tobat. Para bapak niki gampang disepuro ambek Gusti Allah. Wis saiki makom sing nomor loro awamul mukminin. Wong mukmin sing jia awam. Sopo wong-wong sing nglakoni dosa-dosa cilik mergo ora ngerti. Nggih. Mun kuwat terusno sisik sing nomor telu. Sing nomor telu khawasul mukminin. Wasul mukmin niku dunubuhum al-af karu wal akhtaru an waridati umurid dunya. Masyaallah. Wong mukmin sing wis khusus niku para bapak ora sampe nglakoni dosa gedhe. Ora sampe nglakoni dosa cilik. Tapi atine nggih kok mikir-mikir dunya. Nggih. Atine kok krentek-krentek ngrentek ne dunya. Niku mun dosa. Nggih. Nggih. Saman mikir-mikir penggawe napa sing cocok mbek aku yo. Wah, wis dosa yo. Sing apik ku manggawe napa.
apa meneh wah nek dadi calon nambah pikirane mung ngrikit tok bandheke perkara donya niku panjenengan mau momen khusus panjenengane lah panjenenganku si awam kok si awam ki wong sing khusus. Wong sing khusus niki para bapak wali awal. Wali umum. Tinjerene atiku mboten oleh krentek-krentek dunya namung dikengken krentek akhirat, krentek Allah Subhanahu wa taala. Pun ngoten tok. Atine dikongkon muraqabah. Muraqabah niku napa to? Nggih. Muraqabah saking gak ngertine silah tasawuf didelok ning kamus. Raqabah yuraqibun niku inceng-inceng maknane. Dadi ali muraqabah ku dimaknane nek bengi ngincengi wong. Teng lasem niku enten jamaah muraqabah. Jamaah muraqabah dijuluki muraqabah. Oben bengi niku ngincengi omah-omah. Lasem niku omahe nganggo gebyog, nganggo kayu-kayu ngoten. Iki biasane kayu kan sono bulungane, bulungane. Kadang pertemuane blabak kali babak niku ketok mlethek niku kangge nginceng. Niku sampe apal. Iko nek kumpul mbek jujune mesti malam Jumat. Singkai mesti malam Ahad. Iku mesti malam Kamis. Dadi ben bengi rombongan niku mesti inceng-inceng. Iku jenenge makom muraqabah. Ya Allah. Tak takoni niku kan. Saman ben bengi kok ngono sih kan. Aneh Mas. Aku durung delok niku gak iso turu aku. Muraqabah niku istilah tasawuf mboten inceng-inceng. Muraqabah niku atine eling terus, mboten ten pedote. Nggih. Eling Allah, eling Allah. Lah kok krentek donya. Nggih. Niki mendosa. Nggih. Niki dosane darane dosa indal muqarrabin, bukan dosa indal abrar. Para bapak, nek abror niku ukurane dosa, ukuran syariat. Nek muqarrabin ukurane ukuran mahabbah. Mahabbah ukuran cinta. Nggih. Para bapak lan para ibu iku nek diterangno panjang. Nggih. Terus niku wau dosane wong khawasul mukminin niku kapane jurnati kok mikir-mikir perkara dunya, krentek-krentek perkara dunya. Nggih. Niku mengke ngenten carane tobat yang tersendiri. Sing makom sing nomor 4 khawasu khawasil mukminin. Khusus khususe wong mukmin. Nek cara ono wong guneman niku iki ya apike berasku ngene iki. Lah sing iki nek iku apik-apike beras. Tembung niku lho. Apike beras ambek apik-apike beras niku kan mun siji. Khususe wong mukmin ambek khususe khususe wong mukmin. Wis khusus dikhususno meneh. Iki pilihane wong mukmin. Lah iki pilihane wong mukmin. Nek wong khusus-khususe wong mukmin kudusane napa? Dosane niku atine ketungkul ora zikir. Masyaallah.
Atine ketungkul ora mikir. Nek mau bedane apa? Nek mau niku krentek ambek mikir-mikir donya. Saniki kok meneng tok ora mikir Allah atine, ora mikir. Iki mung dianggep dosa. Dosane wong khususil khusus. Nggih. Wong bapak aja ngaji hikam mabot. Lho. Lu pancene ke dudu angkatan sampean kok. Wes salah dhewe ngangkat saton niku angkatane gajah. Engko sama ngangkat kula salahmu dhewe. Aja kerja rono abot. Lha wong sak angkatan saton ya, sakton. Lha pancene angkatane gajah nggih. Mulane niku wau lajeng kula tingkat-tingkat enek makome wong fasik. Onok makom me wong awamul mu'minin, onok makom me khawasil mu'minin, onok makom me khawasi khawasil mu'minin. Lah kula jenengan niku isik mapan ning ndi? Isik mapan nggih didelok bae. Nene bocah wedok katokan sak ngisore dengkul, rambutnya ora ditutupi, dodone ketok separuh, sama jegel nyawang apa gak? Lah nek sik kok ngaku khawasil khawasil lho. Ese nyawang jerene, ora nyawang iman-iman. Koyok ngono jere. Lah kepaniku isik demen nyawang, nggih. Iku berarti sik demen lakoni dosa cilik. Ate ngarep santri iku senengane kok lungguh embong. Nah, apa to kok lungguh ning bu? Iku mboten napa-napa ya, namung nyawang tiang liwat. Awang tiang liwat. Masyaallah, mulane ambek nggih, wong sufi ku ora usah metu-metu, uzlawe ning omah jatik metu-metu. Kejaba kapan kudu metu, kudu kumpul mbek wong, aja ngaku uzlah. Uzaku meneng ning omah, aja nyawang wong, aja disawang wong. Uzlah meneng ning omah. Tapi liyane sholat jamaah, liyane jumatan, ojo kok gak jamaah, gak jumatan ditakoni neng dipakaji gak ketok. Oh jelah. Nanti kapan nih jamaah kumpul mbek wong. Uzlah ku mboten kumpul, ngoten lho, mboten kumpul masyarakat. Dewe ku jeneng uzlah. Wayahe golek ilmu, nggih, kumpul mbek masyarakat. Salat Jumat kumpul mbek masyarakat. Jamaah kumpul mbek masyarakat. Jamaah tahlilan, jamaah manakib kumpul mbek masyarakat. Haji kumpul mbek masyarakat, enten haji jen. Nggih, umroh kumpul mbek masyarakat, traweh kumpul mbek masyarakat. Wabe gak ketok, traweh gak ketok ning di uzlah. Bar didelok ning kamar ngarepe TV. Nek kula sampean kabeh sik duwe tugas nyambut gawe, ngopeni anak bojo ora kena ngebleng ning omah alasan uzlah. Mboten kene. Yo ning pasar yo pasar. Wae ning toko yo toko. Nek pancen duwe warung yo warung. Nek duwe wartel yo jaga wartel. Nek duwe warnet yo jaga warnet. Kuwi nek ismari tugas ngeblengone ning omah, aja didelok wong, aja ndelok. Iki para bapak bolak-balik kula aturaken mripat kali kuping kudu dua pintu tembus hati.
Napa-napa sing didelok mripat iku berpengaruh ning ati. Napa-napa sing dirungokno kuping niku nggih berpengaruh teng ati. Nggih, mulane nggih kudu uzlah niku wau, uzlah supaya tidak terpengaruh. Nah, para bapak lan para ibu. Niku wau tiang sing derajate khawasil khawas. Wasil khawas niku atine kok ora dikir Allah. Kok ora dikir. Yo gak rentek donya yo ora. Yo ora mikir-mikir duit yo ora, tapi meneng tok gak dikir. Niku pun dianggap dosa. Nggih. Dianggap dosa besok indal muqarrabin. Niku cara syariat dosa yai mboten, cara syariat mboten dosa. Siji nek tasik mukminin awam mukminin wong fasikin niku hukum niku tasik nggih. Niku tasik nganggo syariat. Nek wong tiyang pun khusus niku hukum niku menurut ning ngene mahabbah. Mahabbah, mahabbah ukuran cinta. Para bapak mong mukono bin biyen nate nggih kula nyontokno njenengan. Nek kanggene kula njenengan wong awam, wong syariat. Iku nek kecocok eri nopo kebaca arit, nopo kenek graji muni aduh. Nggih niku nggih elek tapi mboten sampai dosa. Nggih. Graji ngueng-ngueng lha ngeneki tangan tugel. Muni aduh wonten niku lho nggih. Niku nggih elek, muni aduh niku nggih elek, tapi mboten sampai dosa. Tapi nek wong mukono bin muni aduh niku mun dosa. Biyen niku Nabi Zakaria dakwah tablek. Nek dakwah kula sampean kabeh dakwahku nggih disediyani ngombe. Utawa disediyani pecel lele bareng nggih. Disediyani rokok. Nabi Zakaria mboten digawakno bendu. Gawakno pedang, gawakno palu, nggih, gawakno graji. Diuber. Dakwah niku malah diuber dari dipejai. Melowayu amping-amping wit gedhe. Ya Allah. Wit niki pengen paringi candilo Gusti, ben paringi lawang kula tak mlebet, nggih. Lepu beleng ning jone kayu gedhe nutup maneh. Pun puadosi mbek rakyate mbek umate mboten panggih. Lah kok jedhus iblis iku teko macak wong tuwek. Goleki sapa kon? Atus si Zakaria, garuh kowe mboten. Kene jero kayu kene lho. Ngono. Potongan sakmene bar graji ning mengisor. Ngora kenek ndase. Geraji pak di geraji angkerang kena bun-bunan corjengan ya lopo kena bun-bunan alhamdulillah nuno. Ya Allah waduh waten. Aduh bahasa Arabe ah nembi muni ah niku langsung Gusti Allah perintah malaikat Jibril. Jibril mudun iku ning ngene kasihku Zakaria. Ayo muni ah pisan maneh. Kerasulan tak cabut dari dirinya. Ngoten. Iku nek wong gedhe. Wong gedhe ku salah titik mawon nggih. Niku sanksine berat. Nabi Adam ku nggih dosa, mboten sampe dosa, salah tapi gak sampe dosa. Niku sanksine berat diceblokno teng bumi. Usah niki wong gedhe-gedhe dosa kok dipindah nggon ngono tok. Para bapak masyaallah. Iki jenenge istilahe wong ahli tasawuf min hasanatil abror sayatul muqarrabin. Min hasanatil abror sayatul muqarrabin.
kanggone wong abrur isih dianggap bagus, ning kanggone wong mukara pin wis dianggap elek. Iki tuke sing kula waca niku wau. Nek atine gak dikir mung sak jam rong jam, kanggone wong abrur, wong-wong mukmin sing si awam ora apa-apa. Tapi kanggone wong sing khawasil khawas mukarrabin iku dosa, dosa. Kok sampai ada menit-menit di dalam hatinya mboten digawe zikir maring Allah. Bapak-bapak wong abrur bangsa niku lo jenengan nggih. Niku mikiri ekonomi gak apa-apa. Mboten sampai dosa apik mawon. Mikiri aku nyambut gawe apa ya? Tak ngempelok iya anakku, mek ngempelok ibujuku. Kanggo ngeragati anakku sekolah, kanggo nekone kelambi kebaya bujuku. Mikiri ngoten mboten napa-napa. Nggih. Tapi wong mukara pin mikir ngoten niku mun dianggep dosa. Kula jenengan sembahyang zuhur jam 2 gak apa-apa. Nggih. Tapi jenenge patokan lho. Mendinge patokan gak apa-apa. Tegese gak sampe dosa sebab napa? Wektune dereng kebrojol. Nggih. Dari jam 3 lagi zuhur niku dosa. Betul napa-napa ku gak dosa. Tapi nek wong mukarrabin salat dhuwur kok jam 2 niku dosa. Wong semayan mbek kekasih jam 12 kok jam 2 lagi teko. Nggih. Ayo samentaken wong sing pacaran. Nggih. Semayan petuan jam 7. Teko wis jam 9 ya apa miso-miso mboten? Cinta gumbal. Nggih lho. Omong korobun niku mun cinta dateng Gusti Allah, ngaku cinta, rasane cinta. Lah kok salat dhuwur jam 2. Tanpa udur lho. Siji maneh kapanenten udur. Nah, Bapak-bapak niku mau dosa-dosa tingkatan ana dosane wong fasik, enek dosane wong awamil mukminin, enten dosane wong khawasul mukminin, enten dosane khawasi khawasil mukminin. Tak baleni dosane wong fasikin dosa gedhe ambek pelanggaran syariat. Dosane awamil mukminin dosa cilik oleh nglakoni mergo gak aruh. Nggih. Dosane wong khawasil mukminin iku ana mikir-mikir krentek-krentek perkara dunya. Dosane wong khawasi khawasil mukminin ngene ku nek sampe ana absen atine ora digawe mikir. Para bapak ojo putus asa. Kanggo wong fasik ojo putus asa, meningkat maring dadi wong sing mukmin. Awam mukminin ojo putus asa, meningkat menjadi khawasil mukminin. Kanggo ini wong khawasil mukminin aja putus asa, gak bisa meningkat ning khawasi khawasil mukminin. Yani istiqomah ubudiah maring Gusti Allah. Mergo dosa iku ora mutusno istiqomah. Lah kewajibane napa? Kewajibane tobat. Wong iku nek nglakoni kesalahan niku kudu ning rasa getun. Nek beteng rasa getun orangi roto tobat. Para bapak dan para ibu niki tobat nenggone Gusti Allah. Nah tobatnya ini dewe-dewe carane. Nek tobatnya wong fasik niku ada 6 arti. Tobatin wong fasik ku siji rumangsa getun dosa-dosa sing wis dilakoni. Nomor 2 dosa sing dilakoni nggih spontan dikala itu kudu ditinggal.
banjur duwe niat sing kuat gak bakal baleni maneh. Wong fasik lho sing dosa niku wau. Nomor telu, nggih. Nek dolim dateng masyarakat, apa tau njupuk klambine, apa tau ngapusi bandane, napa tau njupuk sandale, napa tau nyopet barange, nggih. Niki kudu dibalekno. Nggih. Dibalekno. Sing rumangsa ben nate nggawa sandale kanca, balekno. Nggih. Nek gak dibalekno besok bakal nampa, nggih, pembalasane. Nggih. Amat telu. Bayus sing nomor 4, nek pancen tau tinggal ngelakoni ibadah. Siji ibadah fardu, loro ibadah sunat sing wis diajeki. Nggih. Kandhanono. Kandhanono. Dikandhani, dikandhani. Eleng-eleng aku ben tau mlunat. Wektu aku mlunat dhisik ku tau setengah tahun aku gak salat. Poso-poso aku ya gak salat. Wong ku nek angen-angen awake dhewe mesti eling. Mesti eling. Aku tahu gak salat. Uto yo salat tapi dantek-dantek. Iku setengah tahun. Saiki aku wis tobat temenan aku. Nek pancen tobat temenan, biyen sing tahu nggih, tinggal salat wajib, tinggal poso wajib, tinggal zakat kandhanono, nggih. Banjur wong sing duwe amalan sing ajet istiqomah nglakoni witir, istiqomah nglakoni salat duha. Wis istiqomah kok banjur tinggal kandhanono. Nggih. Niku tobaté ngoten, tobaté. Banjur sing nomor 5, nafsu niku dijur nggih. Dilatih sampai demen nglakoni ibadah. Kaya demene biyen nalika nglakoni dosa. Paham mboten ngoten iki? Wong lakoni dosa ku demen mboten, Pak? Demen. Wong saat isak men kadang-kadang kesusu-susu sak ndelok. Ana orkes kono. Sapa biduane? Wedok katokan cekak. Woe ngendelok ngriku. Nek pun delok enten seneng mboten seneng. Nggih. Ngombe seneng mboten seneng. Nggih. Nggih seneng. Judi ku seneng mboten seneng. Nggih. Bola sodok nganggo taruhan seneng mboten seneng. Nafsu niku seneng. Lha sing nomor 5 niku walien. Olehmu ibadah ku seneng kaya dene biyen nalika nglakoni maksiat. Nggih. Kulo sampean niku nggih, kulo sampean kabeh niki lho. Jamaah aku sik durung seneng kok. Nggih. Kepeksa. Ngajine ku nggih dereng seneng estu, kepeksa. Nggih. Buktine apa nek keri gak ngaji ngoten mboten susah blas. Mboten susah. Sik kepeksa. Nggih. Apa nek zakat tambah nemen kepeksane? Kok gak eling-eling besok gegerku disetrikone jane aku mau zakat. Sing kepaksa. Niku berarti tasih dereng rasa seneng koyok senenge biyen nek maksiat. Niku sing nomor 5. Sing nomor 7 demek-demeko nangis-nangiso maring Gusti Allah wektu sahur. Nggih. Demek-demek nangis-nangis ning ngarsane Allah wektu sahur. Wektu sahur niku jam 2 mendhuwur. Nggih. Sebab napa wektu niku Gusti Allah tawa-tawa. Tawa-tawa sapa sing njaluk ngapura bengi iki tak sepura. Sapa sing donga bengi iki tak ijabahi. Sopo sing njaluk hajate bengi ku tak paringi hajate.
Lani nomor 6 dikongkon nangis-nangis demek-demek ningarsane Gusti Allah. Pak niku tobaté wong fasik. Tobaté wong mukmin cukup maca istighfar, nggih, maca istighfar. Istighfar astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim. Bar sembahyang maca istighfar. Dalu-dalu sholat tobat mun cukup nggih. Bapak-bapak sing awam mukminin ora sampai kados niku wau nggih. Wong dosane dosa cilik nggih. Malah dosa cilik niku kangge jamaah mboten mawon, kangge jamaah ku mun disepuro kali Gusti Allah kados sing kula terangaken niku wau nggih. Antane sholat subuh ambek sholat duhur niku nyepuro dosa sing dilakoni antane subuh mbek duhur. Asar nyepuro dosane antane duhur kali asar. Maghrib nyepuro dosane antane maghrib kali asar. Wonten niku nek dosa cilik. Tapi nek dosa gede kudu taubat dan nasuha kados sing kang kula aturaken niku wau. Para bapak semanten ugi ingkang khawasil khawas njaluk ngapura teng Gusti Allah nggih. Njaluk ngapura Gusti Allah istighfar. Nggih maca selawat-selawat sandiliah maca istighfar mulane tiap-tiap tarekat niku mesti enten selawate mesti enten istighfar. Nggih. Para bapak lajeng tobaté nggih niku sing ditobati niku lali Allah ndang dibalekno ndang eling Allah aja sampe atine mboten eling Allah. Sing khawasil mukmin ya pikirane aja mikiri dunya wae. Ya klenteke aja klentek dunya wae. Klenteko mikiri akhirat, mikiri Gusti Allah lan liyane. Para bapak mun semonten mawon dadi intine sapa wae wong sing lakoni dosa aja sampe putus asa rahmate Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amit نافي طريقتهم وموحى